Oke, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, jumpa lagi dengan Mas Sato Blitar. Ini ceritanya lagi ngobrol santai dan ngopi bersama Pak Babin. Ini habis gerakan, teman-teman. Ini siang-siang. Istirahat. Istirahat laut dulu. Istirahat siang. Santai. Sambil ngopi. Sambil bincang. Menikmati pisang. Menikmati pisang, teman-teman. Kok Pak Pak kita anu judul dari malam itu sing nyuple material iki. Nggih. Konten sosial. Pirang lek butuhe urunge. Oke, wae. Patang no. Boleh kira telung kereta sing sap anu ki bleng iki. Lah uruke ta sik arep dikirim iki to. Wis metu rong dadi. Medal kale. Rong ribuan Bu Susi. Lek sing asal jumlah niku tasik pedal kale lek totale 6. Telu. Ini gasal, totale gasal. Yang jarang gasal 3 kok. Si tanduri tapi mek ning dhuwur iki aku pring iki. Pring sing jembel nahan nampel iki guri. Nampel. Cuma kan tipis teng lemah sing akhire mung dhuwur niku. Bangunane niku mlebet ngesore niku akhire kan mlayu. Dan ini yang sal ngadap iki. Ngesor. Ngeret lemah. Lha niku to pringe dipeto teng ngesor. Dhuwur medun. Itu lemah padas. Dan terus biasa ini rapopo, ini jangan tembus buritanya itu sedina semengi Jawa ini tapi jam pokoknya di bar jam kali yang paling aku pokoknya ini barat karena ini kan jelas lah kali bantai ini kan apa yang bisa ditekstan ya? Enggak tutur imbalan gede lah ini mandar kerep lagi ahli dikerep ngapah mereka lah kesannya itu sampai perang emas. Iki tirah saya Bapak. Anu Pak, matarip sampean iki cara apa ne undene nang kene. Kene to. Mriki kok. Undene punjere nang punjere. Bae tinggilan mriki kok. Mbah Buyute. Mbah Buyute mbah wae nang kulon kabeh. Mijing nek pun pancen nyatu nyawa ya ora. Mbah wae ya. Mbah Kasuran ya. Mbah wae ya mbah wae ya. Panggung Rejo. Nggih. Kelurahan Dawulo, Mas. Nah, mas-mas ini kan teng pundi nggene? Sing tunggil teng Bogor, sing tunggile teng Tumpang mriki. Sing kok kene anu kok nggone Bapak. Nek nek ngriane rayate Mbah Carik niku basane nek nek mriko nyeluk lomba lek nek kula nyeluk Pak Ditarik niku Mak Dil. Dadi nek tuwa celuk nom sing mau celuk tuwa. Sing tuwa celuk kali suko. Di sini omae ora nang pinggir jalan ini iki. Jujurku omae telat doan ngis. Ireng ulun. Rene iki. Ya, jujur kali. Lah wong rene napa kok mesti golek nggon sing padha mending kan Kasihan nggih mikul nggih gendong atau nek nek tuyul nggih. Gendong gajun barang kemreng duriken mikul sing bae tak duweni yo menaku menan Bapak kula iki. Omah kula niku niku lho SMK Mas Jere. SMK mlebu pinggir kali ngono. Kali kok pinggir kali omah-omah. Tepi kali. Golek panenan ngono mikul dijolne yo apa ning Silopuro Pasar Silopuro. Pokoke mlaku balik pindho wae. Pokoke jam 12 jam anu dalu ngoten iku nek nang sadean pelem pun bujal.
Lah jamu di sini terus nek mlaku ya sekolah. Saiki lho. Kok kene sang sekolahanku kuwi lho wis kesel pisan. Krono keadaan kene nggih. Nggih. Beda mboten enten. Ndang sian niku maju. Sama sekolah niku lho SD niku. SD 1 mlaku. Mlaku. SD 1 niku kok ngene iki. Entah sik jarang kan enggak ada sepeda motor kali ini. 2003 lho tak jarang. Nggih. Kayak lu kan lulusan 2003 niku. SD 2003. Nggih, lulus SD 2003. Kula pun teng mriki sampean lulus SD. Kula lulus SD 2003. King pundi niki? Tulung Agung. Lha kowe ngomong dina. Popo, Pak. Popo. Jadi nggih, nyetul pinggir pesisir. Popo to kidul cereng pantai. Kali pantai nggih, kelepan gunung niki kok. Nggih. Wedar ngene dhewe niki berarti. Nggih. Tapi mboten tebih to anune. Ini pantulnya gak usah lembek buku. Rene ku lek musim ombak gede niku apa nggen kula niku lek dalu mireng Pak. Ombake mak anune mak bler rene niku nggih. Sakniki ya mireng niku. Lah beda montor 24 jam terus liwang nang gedhe kene iki. Ini musim ombak carane poh bler lek ngeri suarane. Mbah Kuro darang jeli. Oh, jeli Tulung Agung. Jang ilang. Jelang ke diri. Karang Rejo. Pak yang itu lah. Dek Mojo. Jepili Mojo. Jadi ujung lor kali ujung itu. Tulung Agung lor. Jadi polisi pilih manggil nume pawai ke kono, nume sapi nume kono suka polisi. Cuma lah jadi polisi. Bujuku belum jadi manggil nih, manggil nih kali suka kono, manggil nih mulai pawai kono. Ketika pak anggus, saat mata nol tidak betul, lek ketika tanah itu garing, tanah garing. Itu kerja betul pecah lagi. Iya, terus mati yang pilih betul lembu, cedek kali dong kita kan anak cedek kali. Sembuan ya, banyak sih lah. Iya, kan turah turah banyak. Karan kali. Kali sembuan atau awal balas. Anu nanti. Singkulan kali ya. Anggur sembuan kan. Jadi pergajian bebas ya. Iya, sawah. Karena kamu bawa nengetan ya rata. Nah, apa beda lah itu kok? Oh, iya, nyatanya. Jadi garap lek prap kaya sawah terus dijeruk. Jeruk kan itu. Kayak wis ndak digarap. Garap pawit terus pawit digarap apa ora iki? Ngono, mau kali tengah wae sing garap. Iya. Di sewa wong kali tengah. Kuwi men kali. Ya mana wong kali tengah. Loh, ora. Aku ora kira kali tengah cedek loh. Enggak pas nol ngalor kuwi kan. Si lemahnya kan melok kali tengah mana lemahnya. Itu adalah anu nek kidul pulane tik aku itu tak wong. Kurang kali ya. Nah iya kese kencenge tik anu. Kali. Yen bakal selane medon ngidul mulan kono ya jo. Akan urung paham pas-pas sing ndi ngono apa. Urung paham. Ya urung paham ora tau sapa rono. Cilianku mesti dhisik mesti melok lek prap iki mesti ben minggu iki koyo mesti wis nang kono gak di golek iwak nyasar iwake mlaku turut dung no lah orang dung malang dung malang dung kalah kali
Berarti anu aja dulure cerdik Bapak sama ning kene mate sing dulur anu ndak ya. Wis wis ndak ana sing ning kene. Ndak ana. Tegale ibu kuwi papat. Ning sing barepe ning iki, kene tani Pak Gojali kuwi. Enggak pas sing wau. Siji ning ngono. Anu toko. Sing arepe lare, pas pas. Sing ana gerdol iki lho, padone perempatan iku. Ngarepe. Terus yang nomor kalih nggih ibu niki, terus yang nomor 3 Pak Prato niku. Ning ndi kae anu Saryati kae? Teng Malang. Pake setelahe bandara ngene lho. Yo. Nah, biyen cek cilik-cilik ya sapal kabeh wis nang kene ya. Mbok dambuk di. Saiki ngene cekok lali. Pokoknya kau yang aku bayar roh. Saya orang benah karena Saryati wani. Wah paham kau yang mengerti. Baris yang kau bijak. Nari kan penting pelaku loh. Bagi kata orang tirin sen tisu sore itu pelaku loh. Ibu mas bang ini. Ibu. Ibu pula pelaku tidak ada. Ibu ini ke. Gimana tak kerja ini Mbak Nik? Kula pun prayi setahun lebih no. Terakhir Mas Bodo ini. Bodo sing wingi, bodo-bodo niki lho, bodo sing wingi nane niki kok. Prayi. Jawane niki kok tokone sepi ngono. Pas jaman corona-corona bodo ana kegiatan masyarakat tapi toko ora tok sepi. Nik sinten wong nik Mbak Nik Mbak Nik Pak Sukar. Nah, nggih. Nggih. Saiki akeh nang karyawane. Kadang malih kan iki. Wis mbok bolo kan rame. Di zaman corona kan iki kegiatan boten ae. Iku ora taun lho 11. Iki mulai wong gadah-gadah. Lha nggih. Iki mulai start malih niki. Oke, teman-teman, kita aja video dari saya. Terima kasih banyak sudah support teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.